kulon kali wetan kali tengah-tengah wite turen pak kiai pune santri aku kene sing tadi sipir jo itu kelan kula mangan sokara iwake duwe bojo kang yang kula dadi rada pina awake seneng kowe ya seneng kok ono ngendi omahe orek-orek montore mabur motor mabur iki rodane golek bojo sing gedhe dhuwur sing gedhe dhuwur penak rasane
Pak Kaca telat. Iya. Lampung tenan. Ora sida bendet ya. Nyep ora ora bendet nyep. Ya tu Thank you.
bikin bening itu itu bening Borowo itu abicara luaran bagi Mas Nganten dan Mbak Nganten Dugi.